Ya ini orang ngaret, Mbah. Urung. Isih nonton bal-balan lho, ngenteni gule. Sopo sing ngeteri? Sapa ngenteni piye to? Aku ki arep ngarit ya, Bro. Tapi sik ndelok bal-balan dhisik ngenteni gule ngono lho. Sing ngeteri gule sopo? Ngenteni gule piye to? Kadang ngenteni gule piye? Aku ki ndelok bal-balan ngenteni gule dhisik ngono lho. Ayam apa kambing? Padhe ayam mau kambing piye to kowe ki? Piye to? Ukaramu ki piye to? Kan iso teko ngendi-ngendi. Ngenteni gule. Lah iya aku ki nonton bal-balan ngono lho. Aku nonton bal-balan, aku ngarit tapi sik ngenteni gule. Sing ngeteri sopo? Sing ngeteri sapa piye to? Aku kan ndelok bal-balan lho, Bro. Lah iya, pesenmu nang ndi pesenmu? Arep pesen ngene. Aku ki ndelok bal-balan ngenteni gule. Lah iya, Kok pesen. lamu tuku Ki ndelok nang TV ki lho aku ki. Oh, pesenmu nang TV. Kok pesen nang TV. Aku ki nonton bal-balan nang TV ki. Lah iya. Dia ngenteni gule. Sing ngeteri sopo? Sing ngeteri sapa piye to kok batek ae. Aku ki demung ndelok bal-balan ki ngenteni gule dhisik. Sing masak ki mung lho sapa sing masak ki mung? Masak sapa piye masak. Lamu tuku nang ndi wis? Wis kadang ketuku ning piye to. Aku kan ngarit ya, Bro. Iya. Aku ki sik ndelok bal-balan ngenteni gule. Ngono lho. Sing masakne sapa? Kok sing masakne sapa neh panggah kuwi ya kok takon iki aku. Lah jaremu ngenteni gule. Iya ngenteni gule oleh bal-balan ki lho. Sing masakne sapa kuwi? Arek batek masakne sapa ae lho. Wih, Aku ki ndelok bal-balan ning TV ki lho, Bro. Isik ngenteni gule ngono lho. lah iya lamu pesen nang ndi wis? Pesen nang ndi piye to? Iki lho ndelok bal-balan ning TV ki lho aku ki. Jaluk. Ngenteni gule Ayo ngono. njaluk. No. Kowe ki piye to? Ukaramu ki piye kok batek. Jaluk oleh apa ora to, Mbah? Iki ki aku ndelok bal-balan ngenteni gule ngono lho. Lah iya, akeh politik lah mesti akeh kan aku njaluk sak piring ngono ae to. Iso teko panganan kowe iki. Kok batek panganan sing kok pikir ngono. Piye to, Mbah jane? Iya aku ki arep ngarit lesekan ya ini. Sik sik ndelok bal-balan ngenteni gule ngono Lah lho. iya, ngono ki njaluk ndak oleh. Lah kok iso kuwi kok jalukan piye? Aku ki ndelok bal-balan ki lho, ngenteni gule. Lamu pesen nang ndi? Kok pesen ning ndi batek aku.